mamah seragam rame papa bulan ngarit berbagi nane mamah ini apa tuh deh aku ngecelok ini aku gak terjoy loh deh sampai helm tak goy loh deh iki wayahe memperbarui data Jack setor nang pusat kono lho kudu ndang mari gawe persiapan 2024 jenenge data ya moro nyangane warga tuh deh lah kok malah wargamu ngomong rene iku piye tuh deh awakmu saiki lho jamane wis berubah Jack adewe tuku gak perlu mau nang tokone barange teko dhewe cerdas titik ngono lho sopo biane tuh teh nyambung kudune saiki masyarakat mulai berubah Jack mulai peduli membantu meringankan pekerjaan pemerintah ora mung ngurusi bantuan tok koyo awakmu kuwi biasae ora usah nyuruh-nyuruh ngono eleh isin yo tak duwe yo nama ojek swalayan bener tempat tanggal lahir jadi RT ini apa tuh kok nyelak nyeluk besok dosen pembimbing ya mesti ngundat ngaret mbak ini seneng yo wes yo jadi sekarang yo mana wis ya Tiano oh aduh aku Mbak De, awakmu yo celok RT to? oh ya Jack jadi enak apa tuh Jack kok panik perasaan kok penak ngono Kowe nak pol Mbak De, sembakone cair. leh paling ngapusi Piye to lek kok ngapusi iki lho Mbak De? Entuk beras 5 kilo iki lho. kayaknya apa Jack ya beneran pas Iki berasku. kayak ojek mesti gembar ora jelas ya kayak kok mesti rewel budine kayak lho beras beras apa? gagal kayak rayu ono biasa gak usah gontok-gontok lah emang jare ojek ya toh mesti digembar-gembarin ojek memang sembako apa itu lho wayang data itu lho aneh dihapusnya ojek gak kulaan biasa aku kan gumun awakmu dihapusi itu lho perintah data itu lho datamu bener apa gak ini Bun, lah awakmu kok wis mulai? Ya kurang suwi lek dolan. aku lek suwi-suwi dolan ya Jack desa kene ora aman tanpa aku Hooh, Bul, sak durunge awakmu budal dolan lho, Bul. Pitike wong-wong ilang swidak, Bul. biasae gak usah ngeden-ngeden ngono Iya ya, Bul, guyon Bul aku, Bul. Aja gampang umup ngono lho. aku iki kurang penak piye to karo kanca Go, tak gawakne oleh-oleh awakmu yo. Tap di. Wah, suwun ya, Bul ya. Oke, baik. Kanca apik terana, Bul. Oke, ngene ya ta. Cek yo. Nah, Bul, suwun ya. Oke. Kabul tibake apik tenan, bae bocahe. Gak nyangka aku digawane oleh-oleh. Apa ta iki? Bangkak kabul iki.
terima anak kucing gua aneh dikekne aku. Lah nek kene wis harat-harat to. Terima kucing kayak ngene. Nama, Bude, HOE. Tanggal lahir 29 Februari. Pekerjaan jaga warung. Sik. Lahir iki pekerjaane. Seru apa nih? Yuk bener teh aku lu jogo warung. Masa tuh? Kok ya wis ganti? Jualan suket online tau kamu saiki? Wes teh, lambemu rasa ngece. Wes ndang sik opo? Tak tanda tangane kene. Ya, Teh. Wis yo bener iki, bener kabeh kaya nek kaya pekerjaan memang to. Yo. Kok wes ngece. Lali teh, kok enek mbako. Aku dhisik nih. Yo. Selamat pagi. Hei, Rene, ayo. Berdua, Rene, berdua. Nih. Mulai kabeh. Gak ngarit neh. Nyapa, Bu? Ngkon ngarit neh to? Wah, waris sugihmu tenan. Biasa yo ngene iki teh Mama idaman ya lho. Papa dolan. Mama siap memberi bantuan. Ya ta, Budi? Heeh. Gak. Titan ana sok mbet janji adol sapi. Aku 70%. Oke, baik. Lho, durung sampe adol sapi lho. Tak golekne oleh-oleh sing bermanfaat kanggo awakmu, Budi. Lho, lho. Oh. Gila, Budi ya. Dia membakar lemak iki. Jeruk nipis suwen. Awakmu ben ra gombrot ngono kuwi. Lengenmu barang ben ra gawdi. Wah, malah beneran to, Bu. Ngangkat suket sak bongkok ya kuat to iki. Panggah ngono, RT. Nak gumplang iki lho, Mek. Ya, Budi nek klopo lho. Iki engko diparut to, diperes ge masker, Budi. Ben pauti lho kulitmu. Wis sego. Nyapa gak gampang pisan kae. Ben rungsungi ya, mandar resik malah. Alah sembuh. Tete. Ajane dolan kanthi tebul. Kebonan piye gawananmu kaya ngene. Bonan piye to, Budi? Kok pantel. Nek pantel ditamu yo akeh tanduran ngene iki. Makane aja nyapu wae. Tele iki ora kok datang. Ayo, datane kabeh pang yo panggah, jenenge panggah Kabus Wiratawur. Penggaweane panggah tawuran. Apa neh apane sing dirubah? Paling yo panggah. Biasa. Oh, Teh, aku yo panggah eling to Teh karo. Tak gawane oleh-oleh Teh. Awakmu kan seneng kebersihan lingkungan. Iki cocok iki, pas iki. Aku kan buat sampah ning kali mbok saweneni ngono kae. Pas iki yen cocok iki. Resik-resik. Ah, Budi mantap ya. Suwe Bu. Oke, John. Wah, iki opo ya resik-resik sampe gedine. Vacuum cleaner iki mesti. Angkat. Gombal iki. Ngece kabeh iki.